itu. Lah bupatine bantah, lah kiai ini ora gelem kerja. Lah nek kiai ini pertentangan kerja, kok sing mulang ngaji sapa? Sing bina moralitas masyarakat sapa? Kerjane kiai iki ya ngene-ngene iki. Wong ibadah itu kerja itu ya sesuai profesi kok. Mosok kiai ini kon macul, kon golek rosokan. Yo kiai ku wiridan, ibadah pengajian karo wiridan, Bu. Jadi kiai-kiai di Kebumen itu tugasnya ngajar ngaji, bina masyarakat, pengajian-pengajian, terus sampai wiridan ndongake panjenengan. Ngono ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, terus ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, Usman, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Muga-muga dadi Kapolda ya Latif ya Latif ya Latif, muga-muga dadi Kapolda ya Latif ya Latif ya Latif. Ngono nambah ngene iki, Bro. Oke.